cocok. Delomok tenan. Sudah bagus. Tunjuk lokatik daya mungger. Yen pancen kowe dilontonge. Raga Sampaya Putra sabar to sabar. Awas! Awas! Gambaraken pinangka raja muda saking tlatah Utara Jawa Naraga. Raja muda sekti Manggambara. Raja muda kang gagah prakoso Simarajaja. Bebasan ora tegas papak palune pandhe sisaning Garinda. Ingkang dok nalika sampuna nunggal sedya nunggal karep. Ambek bayang musuh maning ayu Dewi saka langit. Jos! Hehe! Aho! Hehe! Aho! Hehe! Aho! Yo! Hehe! Ho! Hehe!
Lampah saya menengah laku lampaipun rindaning ingkang sekara saking sasana pangriasan tumuju wonten ing papan pagelaran agung punika sandrani dening Pramutra ingkang sami hangga kebusana Panaragan katut gagah prakoso
wong ayu aduh. Kowe katon mayu asoyamu aduh. Wah iblis jajaran loh. Hei ha. Oh, hey. On. Apa? Virusnya corona wis padha ilang lha kok kabul nekane virus lah numbel. Bal, kuwi nak pilek iki mbok yo leren sik apa piye lho ora mbak sembarang baling. Sak ulan 7 dina gak mari-mari. Cacah ki ngawur. Sik tak guake. Tak guake sik teng ya. Ah, kaya ngene iki lho. Iki lho delok iki. Iki umbele kabel kaya iki. Bal kowe duwe umbel gak gila wae. Lagi kang gak duwe umbel gak gila kok. Ayo wasit bal umbele. Ih. Ayo palat sengkene. Umbele iki lho. Anggap ae gelali. Piye? Anggap apa? Wah, anggap apa? Gelali. Gelali. Wis tak anggap ae Nutrijel ngono tok Ibu Bel. Ya. Heeh. Ayo Pak At ditutukne maneh Pak At. Anake sapa? Kaya wis mapet gak telu piye. Iya. Wah, nek Cahyo harus slamet iki. Oh iya iki. Matane blawur. Bu, Bul, konsepmu piye iki? Ngekek aku. Bel bokongmu rada dipermakseti ngono lho. Nyuwantap nyoba pakai dadul ngono lho. Kuwi ora mergo po gedhe lho, Bu. Matamu aku mbok untel-untel ngene iki. Ya wong kowe tak untel-untel sembong ya manut ya, Teng. Ayo kamu sing arep arep pengguri bel. Sing arep ya. Oke, ayo Pak At. Bu. Ayo mumpung kadung ditutupne, Bu. Bu. Ini bubuk. Buk ki apa? Buk. Trek kita dikeklek buk. Ndase wis ajur kaya ngene bangga omon nih pon. Ayo. Siap boga. Gerak ora wi nek gerake boga. Nah, siap gerak. Urat, wait, lemot di cepat, musikam. Gerak. Wait. Tenanan to. Kok gusimu nek aboh gak salah ya? Siap. Gerak. Ambil Randy gak tahu PBB iki. Kok iso nyelau menteng iki lho. Ah. Istirahat di tempat. Gerak. Wah, tapi gak tahu mangan PBB iki. Istirahat Ibul. Ngene lho. Ah, siap. Gerak. Hah. Tangane ngene. Lah yo tak didi jare kabelmu tangane ngene kudune bel ya ngono lho ta. Siap. Gerak. Tangane ngene. Tangane ngene. Basa piye tangane ngene iki?
ketoprak malah. Lo jeruk Nusantara. Oh, pokoknya baris ta, Bul. Iki komandone sapa to iki? Nah. Siap. Ini cangkeme gak nyetrum ta, Bul. Lebih enak. Wis ta ren manut aku iki siap. Mike kolu. Siap. Gerak. Kuman tecagaan mik gone ndi kok iso. Akeh bater kok ini. Gajah komandane awakmu nang ngono. Gajah nak wis sapa gak. Duh. Lah. Betul. Iya ta kuwi. Nah, jono. Dhisik berarti. Ayo, aku Ya gak. Piye kok? Gerak badan. Loh. Tempat jan. Gerak. Kupemu Gerak gede tempat kok. jan. Apa? Rumah gerak. Rumah gerak. Hormat. Nah, Walah. kupengnya cekopeh wong-wong. Rumah gerak. Istirahat di tempat jan. Ya gak. Madep ngarepe kok. Bintang tamu ini apa tuh? Pardi. Ya. Bintang tamu nih jen ya lah. Apa Supardi piye kok gak Suparlan ae kok dhewe. Siap. Ayo lanjutnya Pak. Yo. Jono nek wis siap ning kene kan payah malih-malih dah. Absen. Wong ngono. Ngono. Ya. Rada dikek jarak, kongkon kek jarak. Nah, sok-sok sik atraksi sik. Sing nome. Bae. Kono. Bayu. Nah, pupuk. Le tuwek le arepe loro ya minggir. Randy. Oh, padahal loro ya. Ah, penyok. Oh nah, iki lho. Wah, kita sitok tok. Nah, geser ini no. Kita gede ning yo dagangan iki. Ya. Ya, oke. Sik, iki Pak Ren iki karo Mas Rendi iki tuwek ndi? Hah? Tuwek ndi kok urung iki? Pak Ren karo Mas Rendi. Terus apa? Mas Rendi. Put. Tuwek ndi? Mek larantan piro? Si arepe, ya wis kena mundur. Tuwek Nah. dhewe kok nek. Enak apa? Ya, lek sing cilik dhewe iki malah tuwek dhewe. Nah. Pukul. Iki tak Absen. raine boros ini sok dadi danyang tuweke. Mas Bayu saking Bengkulu. Oh. Duh, main. Salto. Wah. Wis sing garis olekan. Salto yo. Nyuwun pangestu Mas sik lho. Ah, njaluk pangestu sik. Cewek tua. Yo. Lho. Ah, Halo. Mas Bayu saking Bengkulu. Hei. Hat. Oh. Wes, Dok. Oke. Baris. Mas Inul saking Jabodetabek. Jakarta. Hop. Mas Ipang saking Medan. Wah. Waduh, santai. Hop. Mas Randy saking Jember. Minggat. Hop. Lho. Lah, lak terlanto. Mas Pupu saking Yo kuwi sekno. Oke. Mas Iba saking anu, kowe iki lho. Lareng. Ragos, Lareng Gunung Kemukus. Ragos. Mas Pupu Mas saking Pupu. Prindapan. Ya. Ayo. Prindapan. Oh, waduh pokoknya. Kowe lho. Kok soprendapan itu, Bul? Lah yo wong sing anu Rohingya mu Mas Dewi. Rau. Yo. Iya. Kowe, Bu, wis. Mikir. Wayah Wis kabeh saiki wayahku dhewe. Saking dadapan. Dadapan iki lho. Wis penting
kaya malih to, Bu. Wis teko mbole dewu. Nah, komplek riyan. Kabul. Hai. Siap. Yo. Awas, lompat harimau. Hai. Lanjut. Latala. Awas. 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 Nyantol. Anyang-anyangan. Anyang-anyangan nih. Anyang-anyangan. Wong ngowake jajah. Heeh. Kono gajul kekan. Sik. Iki kok wektune ki ya adidum ibul. Iya ta. Iki terakhir lho iki Iki pokoknya. heeh, tiga terakhir. Maksudnya tanggapan sing Heeh. kan sesuk bulan Wis bulan Ramadan. puasa. Puasa, heeh. Posoku bengi tapi. Posomu. Lah kok iso? Ya iso to. Oh anu. Tepak luwe bengi, Bos. Heeh. Wis ki ngene, Bul. Heeh. Iki heeh. Yes. Cukup teko kene dhisik, Mas Ibang. King kaya dilanjut neh. Wektune sithik. Nggih to Mas Joshua? Bane sing Ora tau no suluk ngono. Heeh. Nggih. Ayo Mas Ibang sampean ngomong ugi. Yo angkat tangan nih. Nggih, antawis sak wonten kemawon Mas Joshua kaliyan kagem masyarakat Medawa. Nggih, sakderenge kok Oh, lambene pon ngawur. Wis ora Kowe melok. dudu aku apa pon weh? Besawa. Lah Lah iya, aku mau ngomong piye, Bul? menawa. Benowo. Besawa. Ha nggih, kleru aku, Bul. Ya ulah sawa kuwi ta. Ulah sawa berarti ya Besawa nggih. Matur suwun sanget sadurunge diucapke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, sakmene iki lautan sirah menungso kabeh, Bul. Iya. Ciptaane Gusti Allah kabeh. Rawame Mas Jos. Kayak gak padha rupane. Ya nek sing ayu ana sing ganteng, beh jan. mbel. Ngene iki nek ditanggap unine ngene. Iya. Nek gak ditanggap nang ngrasane. Iya. Wis ora patek bejaji ra. Ya mbok menawa aku kok diayu-ayukane karo bocah kae to, karo pasukane raga kok diayu-ayune ganteng-ganteng. Senak rabi aku nanggap raga wis. Lah, kok kaya kemasukan ngono lho, Bul. Tenan po Akhire halu. donga to. Nah, sembuh dongane. Kabeh didongakne dhisik. Ya. Heeh, iya wis. Iki kajate apa to Mas Jos iki mau? Bersih Suk bersih dusun. Ya. Kajate bersih dusun, Bul. Didongakne kagem masyarakat Besawa rezekine lancar. Amin. Panjang umur, sehat selalu. Amin. Sing rong rabi tak dongakne ya gendang rabi. Amin. Sing dadi judo ya ndang oleh judo. Amin. Sing rondo-rondo ya ndang oleh judo. Amin. Ketoke klambi ke rondo ketoke Bu. Disumir lho. Sing ndi? Kayak klambine apa rambutnya pirang ke lho. Yo. Padahal aku bener-bener rondo kok mesti guyu kayak masukku iso. Nggih, matur suwun sanget. Wis pokoke didongakne rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur. Amin. Wis ngono dhisik Mas. Kok Mas Leri Mas Jos. Iki bintang mare kocok motone kaya Leri lho. Minggato. Iki artisnya Bintang tamu spesial. bintang tamu spesial. Rogo ki ora tek umum anjene. Lah Ora ora gemen ora sak gemen. baene. Ora sakbene ya ora gemen-gemen. Ki bangsa alus, bangsa jim, ketek bengek, elo-elo banaspati nglumpuk dadi siji. Iya. Heeh. Ayo, Mbak Yeye. Yeye. Vivian. Leo Jenny Inka. Dipersembahkan Ada Tasya Lesmala. untuk Juga Anda ada semuanya. Sinta Arsita. Mbak Cynthia. Beri obos yang melihat lur.
waktunya ini. Kok lama ditok lho mamulo kan Terang sampean ki ning mburi mesti tak omongi to Mbak Yen. Piye Cocok nih, to? Ho. Dan ditok nih Mbak Yen. Cocok nih, Ho. Muntuk-muntuk kuwi lho selak. Aku tuh udah ngantuk banget nggak ditotok nih loh dari Sama, tadi. saya sudah kademen juga tadi. memang tak puk-puk ngene bulu wis. Wes, Udah lah. Karena ngembes. Oke. Nggih, monggo. Hari ini diucapke dalam uluk rangka salam, acara nggih. Tas yak apa kata sakura? Bersih. Bersih bersih desa. desa. Nggih Mbak Yeyen. Semoga desanya bersih dari mara bahaya. Amin. Amin. Nggih. Semoga seluruh panennya bagus-bagus. Amin. Heeh. Terus apa maneh iki? Kene petani durian, Mbak. Oh, ya aku pengen belah Ah. duren ki, Mang. Ki, Mang. Hawane kok cocok nggih belah duren. Aja belah durian, Mbak. Sing mateng. Rine lho wandem lho, Oh, bleset. sama wis belah to ki, Mang. Sampun ning wingking. Lah, piye neh, Mbak? Wong ngono bergairah. Wis Oke. pokoknya panene durian iso melimpah ngono, Mbak. Yen, nggih. Alhamdulillah luar biasa. Nggih. Langsung aja koyo wis padha gatel pengen Wis joget. pengen ya. joget, pengen Iya. goyang-goyang, Mbak Yeyen. Oke, Monggo. bersama Rogo Samboyo Putro. Nggih. Orang yang salah. Wong Salah wedok iki kudu bener sing salah mau wong lanang. Bu nyatane yo ngono. Orang yang salah. Orang yang salah. Wong wedok didinggon jaluke bener. Yo Iyalah. wong bak Ora gelem masuk. disalahne gak gelem. Gak enek wong wedok salah iki gak Gak enek. enek. Yo mergo masuk. Kuwi jenenge yo wis Mas mare yo. Yo Mas Mas apa? Masalah. Lah, Ayo yo yo yo. Sikat, Mbak. Iksalah kau tercipta bukan untukku. Luar biasa. Mas Lekan, sama wis siap dadi apa rung? Ini Sebuah panggilan ada apa? bagi Ketua Pemuda Bapak Marsidi. Silakan naik panggung. Bapak Masidi. Monggo. Ketua Pemuda disuruh naik ke panggung. Terima kasih. Luar biasa hari ini ternyata bintang tamunya juga ada Mas Solekan ini ya. Nggih. Bapak Solekan luar biasa. Iki rokok Mas Solekan, Mbak Yeyen. Iya ini senior lagi Mas. Si apa Nggih. sih ini ya? Heeh. Monggo Mbak Yeyen iki Ini tari lagune kira-kira apa malih? kira-kira orang Besowo ini minta lagu apa lagi nih? Hah? Solekan oplosan. Santri peko apa? Heeh. Pengennya berot ngene lho bocah-bocah. Cinderella. Cinderella. Bakal santri pekok Mbak jare. Santri peko Heeh. Cinderella. Ditau ambung Pangerane wis ning dhuwur ki lho ngomongane. Pangeran Solekan Mbak Yeyen. Heeh. Nggih, Oke. Monggo. Mbak Yeyen. Sembarang Mas sama wae apa? Nggih. Manut. Dia Yayan manut ae Mas penaan lagi. Nggih. Ayo Cak Kipli. Kibote Kipli jenenge. Ya tak selewarne dulu Pak. Kok Kipli to? Kilpi. Oh Kilpi. Heeh. Gawe ki. Lak tukang saron Kipli gawe ka. Pokok nganggo kholah. Luar biasa hari ini masih bersama Rogo Samboyo Putro.